Bapak, Ibu, dan saudara yang kasih dalam Tuhan, selamat pagi dan salam. Warta Jemaat Gereja Kristen Jawa Adireja Adipala tanggal 13 Juni tahun 2021. Salam damai sejahtera dalam kasih Tuhan Yesus Kristus. Majelis Gereja Kristen Jawa Adireja Adipala mengucapkan selamat hari Minggu dan berjumpa dalam persekutuan dengan Kristus. Kemudian izinkanlah kami sampaikan warta jemaat sebagai berikut. 1. Bacaan Alkitab sepekan dapat Bapak Ibu baca di dalam warta jemaat yang telah dibagikan. Yang kedua, jadwal ibadah Minggu tanggal 20 Juni 2021. Jadwal ibadah di Gereja Induk. A. Ibadah pertama pukul 7 waktu Indonesia bagian Barat dengan pengantar bahasa Indonesia yang diikuti Jemaat Londing Gerpas yaitu Kulon Suling, Komplek Gereja, Komplek Pasar. B. Ibadah kedua pukul 9 waktu Indonesia bagian Barat dengan pengantar bahasa Indonesia yang diikuti Jemaat Tanjalon Katon yaitu Wetan Kali, Wetan Suling, Adireja Wetan, Adireja Kulon, Karanganyar, dan Bunton. Warta jemaat yang 3, jemaat yang hadir dalam ibadah tatap muka dimohon tetap memperhatikan A. Protokol kesehatan, wajib memakai masker, wajib mencuci tangan dan menjaga jarak. B. Wajib diperiksa suhunya memakai termogun. C. Jemaat yang hadir dalam ibadah kondisinya harus sehat. D. Batasan usia jemaat yang hadir di kebaktian gereja antara 12 sampai 65 tahun. Yang E. Adapun jemaat yang berusia di bawah 12 tahun dan di atas 65 tahun dimohon untuk beribadah di rumah masing-masing dengan mengikuti panduan ibadah yang disediakan gereja baik dalam bentuk hard copy maupun link YouTube. Warta jemaat yang keempat, pertunangan. Majelis gereja telah melayankan pertunangan pada hari Sabtu tanggal 5 Juni 2021 di Adipala atas diri Saudari Devi Endah Novitasari, putri Bapak Walgio dan Ibu Esther Subrahantina Adipala, dengan Saudara Eko Noviantoro, putra Bapak Suripto dan Ibu Siti Fatona, Yogyakarta. Mohon dukungan dan doa segenap jemaat. Yang kelima, informasi persembahan tanggal 6 Juni 2021 dapat Bapak Ibu baca di dalam warta jemaat yang telah dibagikan. Demikian warta jemaat Minggu tanggal 13 Juni 2021. Tuhan Yesus memberkati. Sederek-sederek ingkang dipun kasihi Gusti Yesus lan ugi ingkang tresna dumateng Gusti, sumangga kita cecawis diri kangge lumebet pangibadah Minggu kanthi ening sawetawis. Lan sumangga kita uluaken pepujining Mazmur lumantar Mazmur 2. Sang Yehuwa mugi karso paring wangsulan dumateng panjenengan dalem ing wedal karibetan. Asmaning Allahipun Rama Yakub mugi dadosa beteng dalem. Sang Yehuwa mugi ngintunana pitulungan saking pasucen dhateng panjenengan dalem. Sarta nyatosaken panjenengan dalem saking Sion. Gusti Allah mugi karso ngengeti sakataing sesaosan dalem kurban. Sarta karso nampeni kurban uban dalem. Mugi panjenengan dalem pinarengan menapa ingkang kakarsaaken. Sarta mugi sageta kalampahan menapa ingkang panjenengan dalem rancang. Kawula sami badhe surak-surak margi saking kaunggulan dalem.
sarta masang umbul-umbul margi saking asmanipun Gusti Allah kawula. Sang Yehuwa mugi njurungono ing sampayuwun dalem. Saiki aku sumurup yen Sang Yehuwa paring kaunggulan marang kang dijebati. Lan paring wangsulan saka ing swargane kang suci kalawan kemenangan kang gumulung dening astane tengen. Wong iku padha nggunggung keraketane lan wong kae nggunggung jarane. Nanging aku padha ngringging asmane Sang Yehuwa Allahku. Wong iku padha ambruk, padha tiba. Nanging aku padha ngadeg jejeg. Duh Yehuwa, paduka mugi paring kaunggulan dhateng Sang Prabu. Mugi karsa paring wangsulan samangsa kawula ngunjuk. Pasamuan ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus kaaturan jumeneng. Sumangga kita sesarengan ngitungaken kitung pasamuan Jawi 11 padha setunggal dumugi kalih kula ngaturken sembah. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti Yesus Kristus, pangibadah menika kelampanipun wonten ing asmanipun Allah Rama, Putra lan Roh Suci. Karayanipun Sang Kristus nunggila ing panjenengan. Ugi nunggila ing panjenengan. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, wekdal kula panjenengan sami ngrasakaken pepanggihan kita kalian Gusti secara mirungga wonten ing pangibadah. Sumangga kita nyuraos gesang kita lan nglenggananing kawontenaning diri kita sarta mratelaken panelongso lan pitubat awit panerak lan dosa ingkang kita tindakaken wonten ngarsanipun Gusti wonten ing ngarsanipun Gusti piyambak. Kita lumebet ing swasana hening. Sumangga kita ndedonga. Saestu Duh Gusti kawula ngakeni bilih lampah gesang kawula ingkang kawula wangun saestu tasih tebih kalian katresnan ingkang paduka paringaken dumateng kawula ingkang ugi paduka dawuhaken
supados kawula lampahi wonten ing gesang menika. Karana lumantar pitembungan lan sikeping gesang kawula menapa ingkang kawula lairaken saestu cengkah saking katresnan minangka peparing lan dawuh paduka. Lan menika kawula akeni minangka panerak lan dosa kawula. Awit saking menika Du Gusti, kawula nyuwun pangapunten tumrap panerak lan dosa kawula. Duh Sang Kristus, welasana kawula. Duh Sang Kristus, pulihna gesang kawula. Duh Sang Kristus, apuntenana dosa kawula. Amin. Sumangga panelongso kita aturaken dumateng Gusti nyuwun panduman kalumanipun Gusti. Lumantar pening kidung pasamuan 57 padha ingkang kaping sepisan lan kalih Gusti mugi mirsani. Rahayu tumrap kita
Karana minangka umatipun Gusti ingkang sampun pinaringan tentrem rahayu lan pangampun ing dosa. Sakmangki kita kepareng nampi pawartos rahmat ingkang kapethik saking Jabur Mazmur bab ingkang kaping 23 ayat ingkang kaping 50 ingkang mekaten. Malah sanadyan lumaku ana ing juranging paling menganing pati, aku ora wedi marang pilai. Margi paduka ingkang ngandhi kawula. Teken paduka saha lantaran paduka menika sami nglipur kawula. Mekaten pawartos sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjuk Gusti. Semoga kita tanggapi sih rahmatipun Gusti menika kanthi repening kidung pasamuan kalih atus kalih padha ingkang kaping sepisan lan kalih rahayu kang utama lakune. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, saderengipun kita nampi sabdanipun Gusti, sumangga kita ndedonga. Panuwun syukur kawula njuwakaken wonten ing ngarsa paduka, awit wewengan ingkang paduka paringaken dumateng kawula kangge nampi wedharing sabda paduka. Milanipun doalah paduka piyambak ingkang kepareng paring sabda dumateng kawula. Lan lumantar panuntunipun Sang Roh Suci kawula sumadyo nampi saha mirengaken sabda paduka. Amin. Dene sabda ing wanci menika kapethik saking Injil Markus bab ingkang kaping 50 ayat 26 ngantos dumugi ayat ingkang kaping 30 Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus miturut Markus 50 ayat ingkang kaping 26 ngantos dumugi ayat ingkang kaping 30 sekawan. Yesus banjur ngendika,
Bab keratone Allah iku kaya mangkene. Umpamane kaya wong kang nyebar wiji ing lemah. Ing wayah bengi wong mau turu, lan ing wayah awan tangi. Dene wiji iku tukul sarta tuwuh. Lan wonge iku dhewe ora ngerti kepriye kelakoni. Bumi iku tan kena ora mesti ngetokake woh. Wiwitane arupa gagang, banjur wewulen nuli gandume kang mentes ana ing wulene. Samangsa wae wis tuwa, wong iku enggal ngeriti awit wis tekan wayahe panen. Yesus banjur ngendika, keratone Allah iku becike kita. Becike kita umpamaake apa utawa becike kita gambarake nganggo pasemon apa? Iku kaya dene wiji sesawi kang nalika disebar ing lemah iku wujude cilik dhewe saka saking wiji ing bumi. Nanging bareng wis disebar banjur tuwuh lan dadi gedhe dhewe saka saking sayuran sarta ngetokake pang kang gedhe-gedhe nganti manuk-manuk ing awang-awang padha bisa nusuh ana ing ayomane. Ngagem pasemon akeh kang kaya mangkono iku panjenengane mbabarake pangandika marang wong-wong iku saukur karo sak gaduking pangerteni. Lan panjenengane ora ngendika tanpa pasemon marang wong-wong iku, nanging yen marang para sekabate piyambak panjenengane nerangake samubarang kanthi khusus. Mekaten Bapak Ibu ingkang kinasih, Injilipun Gusti Yesus Kristus ingkang rahayu inggih menika saben tiyang ingkang kanthi tumemen mirengaken sabdanipun Gusti, raos ngrasaken sabdanipun Gusti, lan ngrasa rimati sabdanipun Gusti, sarta kawujudaken wonten ing lampah padintenan. Haleluya, amin. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, ira-iran khotbah ing wanci menika kaparingan jejer setya nglampahi proses lan ngrebda. Setya nglampahi proses lan ngrebda. Meruakani khotbah ing wanci menika Bapak Ibu ingkang kinasih, kula kepengin sanget ngajak Bapak Ibu kangge nyuraos bab taneman ingkang kula panjenengan sami gadahi. Wonten ingkang ningali Bapak Ibu taneman, tentu menawi kula panjenengan sami nggadahi taneman, menawi menika kembang, tentu ingkang kita ajeng-ajeng menika ngedalaken kembang. Taneman kita ngedalaken kembang. Satemah kembang menika saged kita tingali endahipun. Ananging
Menawi ingkang kita tanem menika mujudaken taneman woh-wohan tentu ingkang kita ajeng-ajeng boten namung taneman menika kita tandur lajeng gesang kemawon. Ananging tertamtu pengajeng-ajeng kita menika saged ngedalaken woh. Lah ing wanci menika pranyata kula panjenengan sami aben ajeng kalian sabda. Ing pundi Gusti Yesus memulang dumateng tetiang ingkang sami ngetut wingking dumateng panjenenganipun lan ugi dhateng para sekabatipun Gusti Yesus Kristus. Anggenipun memulang pranyata Gusti Yesus menika ngginakaken wiji, gegambaran wiji kangge nggambaraken kratoning Allah. Ingkang sepisan Gusti Yesus paring pasinon bab kadang tani ingkang nyebar wiji lajeng wangsul tilem ananging lajeng dinten candhaipun tetuwi pranyata taneman menika sampun thukul lan tuwuh. Ananging tiyang ingkang nyebar menika boten mangertos kados pundi kelampanipun biji ingkang suwanipun dipun sebar menika lajeng thukul dados cambah ngedalaken tunas. Ananging pranyata Gusti Yesus mboten namung kandhek dumugi menika. Gusti Yesus lajeng ngajengaken pasinanipun bilih taneman ingkang kasebar, wiji ingkang kasebar. Menika ngantos dene mangsa panen. Satemah tiyang ingkang nyebar kala wau lajeng sak sampunipun mangsa panen lajeng ngeriti panenan menika. Gegambaran ingkang kagambaraken ingkang kaping kalih Gusti Yesus ngginakaken pasemon bab wiji sesawi ingkang kala wau dipun lairaken bilih wiji sesawi menika mujudaken wiji ingkang alit piyambak ing golonganipun sayur-sayuran. Nah tertamtu Bapak Ibu sawi ingkang dipun kajengaken wonten ing pasemonipun Gusti Yesus menika benten kalian sayur sawi ingkang sak mangke sami kita ginakaken kangge masak. Karena menapa Bapak Ibu? Karena kagambaraken sinaosa wijinipun menika paling alit. Ananging menawi sampun thukul rembaka menika dados wit ingkang ageng lan pang-pangipun menika ugi kacethakaken ageng. Ageng dan boten amung saged kangge ngiyup. Malah peksi ugi lajeng damel susuh wonten ing pang-panging sesawi. Ibu bapak ingkang kinasihan kagunganipun Gusti, pasemon ingkang dipun lairaken Gusti menika kangge nggambaraken kratoning swarga. Kratoning swarga ingkang dipun
paringaken Gusti dumateng jagat. Sehipun Gusti ingkang katedahaken dumateng jagat, ingkang kalairaken dumateng jagat. Boten wonten setunggal tiyang ingkang badhe mangertosi. Ananging monggo Bapak Ibu ingkang kinasih, sinaosa kula panjenengan sami boten mangertosi. Ananging wonten pengajeng-ajeng wekdal kados dene gegambaranipun kadang tani ingkang nyebar winih. Ningali bilih winih ingkang kasebar menika thukul. Wonten pengajeng-ajeng badhe ngedalaken woh. Milanipun monggo kita jangkepi panyuras kita. Menawi karahayon ingkang sampun sinebar tumrap diri kita, menika saestu karimat dening Gusti. Karimat supados menapa ingkang sampun kalairaken tumrap kita menika saged tuwuh ngrebda ngrembaka lan ngedalaken woh. Milanipun monggo bab menika, bab karahyanipun Gusti kita tampeni kanthi tinarbuka. Ngemuti Bapak Ibu ingkang kinasih, kala mangsanipun pangrimatipun Gusti menika saestu pangrimat ingkang boten kados ingkang dados pengajeng-ajeng kita. Biasanipun Bapak Ibu ingkang kita kajengaken menika namung panglipur kemawon. Ananging pangrimatipun Gusti menika ugi kababar wonten ing pameleh. Pameleh Bapak Ibu supados menapa? Supados kula panjenengan sami lestantun wonten ing margining karahayon. Menawi kagambaraken kados dene taneman, kula panjenengan sami boten namung gesang ananging rembaka, ngrebda matemah ngedalaken woh. Milanipun pangripanipun Gusti menika ugi paring pameleh supados kula panjenengan sami enget dumateng timbalanipun Gusti, dumateng sehipun Gusti. Ingkang kaping kalih Bapak Ibu, monggo menawi kula panjenengan sami amben ajeng kalian pamelehipun Gusti, kanthi jujur lan tinarbuka kita nyawang kawontenaning diri kita. Menawi pancen kula panjenengan sami ngraosaken pamelehipun Gusti, monggo kita lairaken panelungso. Awit menapa ingkang kita lampahi ingkang cengkah saking Gusti. Supados menapa? Supados kula panjenengan sami lestantun ngrebda ngrembaka lan saged ngedalaken woh. Milanipun patrap menika patrap tinarbuka. Patrap tinarbuka nglampahi proses supados kita saged ngrebda lan ngedalaken woh. Kedah kula panjenengan sami wangun. Ngengeti Bapak Ibu ingkang kinasih, kula panjenengan sami tasih wonten ing saklebeting gesang ing jagat. Kasunyataning gesang boten namung perkawis-perkawis ingkang kita ajeng-ajeng. Ananging kala mangsanipun perkawis-perkawis ingkang boten kita ajeng-ajeng dados lelampan ingkang nyata, ingkang badhe kita panggihaken lan kita rasaken wekdal-wekdal kawuri. Sepisan malih monggo kita wangun diri kita kanthi tinarbuka, kita tetap setya nglampahi sedaya proses sing gesang. Tinarbuka karimat supados diri kita ngrebda rembaka lan ngedalaken woh karahayon peparingipun Gusti. Gusti piyambak ingkang kepareng berkahi. Amin.
Sumangga kita ndedonga. Panen syukur doalah awit sabda ingkang sampun paduka paringaken dumateng kawula. Sabda menika saestu mujudaken pameleh. Karana kala mangsanipun Duh Gusti kawula mahiben dumateng lelampahan gesang ingkang kedah kawula adepi. Arating gesang kala mangsanipun dadosaken kawula mahiben dumateng pakaryan paduka. Lan menika nedahaken dumateng kawula bilih kawula kecalan kasetyan nglampahi sedaya proses sing gesang tumuju dhateng tuwuh ngrebda lan rembakane kapitadosan kawula. Milanipun doalah kawula nyuwun pangapunten tumrap nerak kawula menika. Kawula ngrasaken panglipur awit paduka tasih kepareng-paring wewengan kangge kawula nyuraos panglimat ingkang paduka paringaken tumrap kawula. Ing wanci menika Duh Gusti kawula kepareng ngaturaken pasamuan paduka ing saindenging jagat mirungga pasamuan paduka ing papan menika ingkang karana kawontenan ingkang dereng pulih awit pakebluk Covid-19. Pasamuan paduka tasih kedah nindakaken pangibadah wonten ing papan wekdal ingkang benten. Wonten saperangan brayat pasamuan ingkang tasih kedah nindakaken pangibadah wonten ing griyanipun piyambak-piyambak. Wonten piranganing pasamuan ingkang sampun saged nindakaken pangibadah wonten ing papan pamujan paduka. Sinaosa kawula kedah pinisah ing papan. Ananging kawula pitados bilih paduka ingkang nyatunggilaken kawula wonten ing gegelitan paduka. Milanipun doalah kepareng paduka ingkang lestantun makarya wonten ing sakwetahing perkawis-perkawis ingkang nuwuhaken kangelan-kangelan ing gesang kawula. Mirungga ing wanci menika kawula ngaturaken sedherek-sedherek kawula ingkang wonten ing kasisahan lan kapriyatosan karana paduka nimbali piranganing brayat ingkang dipun tresnani wonten ing kasuwargan paduka. Mirungga doalah kawula ngaturaken Ibu Samin ingkang kedah pinisah kaliyan suwargi Bapa Samin awit paduka ingkang sampun nulung Bapa Samin wonten ing papan ingkang paduka cawisaken. Ing setunggal sisi menika mujudaken karayon ananging ing setunggal sisi menika nuwuhaken kasisahan lan kapriyatosan. Awit saking menika doalah mugi paduka piyambak ingkang paring kepakiyatan paring panglipur tumrap Ibu Samin sakutra. Kanthi mekaten kawula pitados bilih sih paduka ingkang nyagetaken brayat menika kepareng raosaken panduman sih paduka. Kawula gingaturaken sederek-sederek kawula ingkang ing wanci menika nembe katamaning sakit. Mugi paduka ingkang paring kesarasan. Sae lumantar obat-obat ingkang kaumbi, dokter ingkang nindakaken panglimat, katresnan brayat ingkang kaparingaken. Mugi menika dados rananing berkah peparing paduka. Sederek-sederek kawula ingkang karana yuswa utawi sakit ingkang sampun dangu karaos satemah ngraosaken ringki ing badan. Paduka doalah ingkang nyembadani supados pengajeng-ajeng tansah lestantun wonten ing dirinipun sederek-sederek kawula lan tiyang sepuh kawula sami. Sederek-sederek kawula ingkang wonten ing saklebeting pepeteng, paduka ingkang paring pepajar, paduka ingkang paring kawicaksanan,
Brayat-brayat kagungan paduka kawula aturaken sawetahipun wonten ing regeman pakaryan paduka kawula minangka tiyang sepuh sinagetna tansah nglairaken paturadan paduka ing tengahing brayat kawula. Anak-anak kawula sami ugi kawula aturaken ing panguwas paduka. Saya anak-anak kawula ingkang tasih wonten ing pasinaon, anak-anak kawula ingkang ngrampungaken pasinaon satemah padi pedamelan, anak-anak kawula ingkang sampun paduka paringi pedamelan, anak-anak kawula ingkang ugi ruang sembada peparing paduka, menapa dene anak-anak kawula ingkang nedya mangun ateking gesang bebrayatan lan ugi anak-anak kawula ingkang sampun lumebet wonten ing gesang bebrayatan sedayanipun Allah kawula aturaken wonten ing sih paduka. Pasamuan paduka ing papan menika lestantuna rumaket wonten ing karahayon paduka. Peladusan-peladusan ingkang wonten saestu kawula aturaken kagem kaluhuraning asma paduka. Pelados sing pasamuan Allah paduka ingkang sampun miji, paduka ugi ingkang badhe njangkepi. Mekaten ugi Allah kawula kepareng ndedonga tumrap bangsa lan negari kawula ingkang ing wekdal-wekdal menika karana sebaran Covid-19 sangsaya dinten sangsaya inggil menika medahaken panyuras mirungga milanipun paduka ingkang nyagetaken bangsa menika enggal ngrampungaken pagebluk Covid-19 supados tumapak ing gesang kawula ing satengahing negari kepareng lesantun wonten ing pakaryan paduka ingkang mulihaken. Paduka ugi ingkang mulihaken bangsa menika saking bencana-bencana alam ingkang nempuh gesang kawula. Paduka ingkang mitulungi negari menika anggenipun jejegaken anggenipun jagi petahing negari menika. Milanipun Allah kawula aturaken para pangarsaning negari wiwit saking presiden ngantos RT RW anggota TNI lan Polri tim gugus Covid para medis ingkang sedayanipun makarya kangge ngrampungi sedaya perkawis ing negari menika wonten ing pangreh lan pitulungan paduka. Namung wonten ing asma lan pakaryanipun Gusti kawula Yesus Kristus. Sedaya panyuwun lan pasambat kawula aturaken sakwetahipun. Amin. Sumangga Bapak Ibu ingkang kinasih kita ngluraken asmanipun Gusti lumantar pening kidung pasamuan 750 gangsal padha ingkang kaping sepisan lan 3. Aku tanate mangerti. Cinta
pasamuan kaudari jumeneng. Sesarengan kalian umatipun Allah ing sauruting wekdal saha papan, sumangga kita nganggelaken imam kapitadosan kita kanthi mratelakaken pengaken lumantar pengakem pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula, ingkang kabobotaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seto, lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing telang Palimanan. Ing tingkang dintenipun wungu malih saking antasipun tiang pecah, lajeng sumangga dhateng ing swarga, pinarak wonten ing tengahipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kuwasa. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pecah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta pratin, inggih patunggalipun para suci, punapa dene pangampuning dosa, tanginipun raga sarta gesang langgeng. Sumangga Bapak Ibu saha sederek-sederek ingkang kinasih, kita sami ngraos-ngraosaken lan nampeni timbalanipun Gusti ingkang ngutus kita lumantar repening kidung pasamuan 721 padha ingkang kaping sepisan lan 3. Kula sestu nderek Gusti. Pasamuan ingkang dipun kasih dening Gusti, pungkasing pangabekti ing wanci menika, sumangga panjenengan tampenana berkahipun Gusti. Sang Hyang berkahi panjenengan lan ngayomi panjenengan. Sang Hyang nyunaraken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat. Sang Hyang nungkulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.